Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seperti biasa dikasih pantun nanti dijawab cakep gitu nggih Pak Bu. Daun salam, daun nanas. Yang jawab salam semoga hutangnya cepet lunas. Alhamdulillah aminnya kompak, ini menunjukkan kalau yang hadir semua punya hutang. Apalagi yang paling kenceng aminnya kayaknya paling banyak hutangnya. Tapi mudah-mudahan paling cepat lunasnya. Amin Allahumma amin. Ibtigho al-limardutillahi wa ruja'an bi syafaati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa bi syafaatil Qur'anil azim wa bi karomati awliyaillah ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyyatin sholihah wa ala niyyatil qabul wa ijabatil mas'ul wa ala ma nawabi salafun as-salihun wa ala ma nawabihi man hadhuru fi hadal majlis fi sirril Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal 'aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh shadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qudwatina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amin. Biasane ngoten Bapak Ibu. Katosipun pun do ngantuk nggih. Dereng biasanya anggere ana wong donga ki diamini kok niki malah domblong sedaya. Kalau wong suli ngapunten sebab dongane penting, amine kersane tambah kompak. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin amma ba'd. Sadatinal kurama al-a'izza wal fudula. Dumateng ngarsanipun para alim, para kiai ingkang rinten dalu tansah sumandinging kitab suci wahyu ning ilahi. Minangka dados panuntun kiblating manembah utaminipun Al-Mukarram Romo Ki Haji Masykur Said, Romo Ki Haji Muhammad Ali Sururi, Romo Ki Haji Ikhwan, Romo Ki Haji Tahiyat, Romo Ki Haji Khalid Mawardi, Romo Ki Haji Muhammad Junaidi,
Romo Kiai Haji Muhammad Muhromi lan sedoyo para kiai dalasan ibu nyai ingkang boten saged kula sebat setunggal dalas tunggalipun sedoyo ingkang saestu kita pundi punapa ingkang dados sabda utamanipun para pangemban ting praja dalasan satriyaning negari ingkang minangka dados pangayomanipun kawula tasih utaminipun Bapak Kepala Desa Tlahap panjenenganipun Bapak Kiai Haji Abdul Khalik lan sedaya lembaga desa sanesipun ingkang boten saged kula sebataken sedaya ingkang saestu kita dherekaken punapa ingkang dados pranatanipun sesepuh bini sepuh dalasan para pundhen ingkang hanggung hamastuti dhateng pepoyaning kautamen utaminipun sedaya jajaran pengurus Nahdlatul Ulama ranting Tlahap baik syuriatan watan fiziatan lan sedaya banom lan lembaganipun ingkang saestu kita dherekaken perjuanganipun Ketua Takmir Musola Al Huda banipun Bapak Ki Haji Nur Ahya lan sedaya kanca-kanca pengurus lan sedaya panitia penyelenggara pengajian umum dalam rangka haulipun Simbah Kiai Muhari ingkang kaping 28 ingkang kita dherekaken kadang-kadang paraga grup Hadroh Rebana Al Muhibbin dari Bunti Mas Patebon ingkang kula banggaaken muga-muga tambah laris padahal rebana nak laris malah susah awake kesel mripate ngantuk tangan kemeng gorokane serak tapi ora ana bayarane tapi kula yakin kathah ganjarane amin Allahumma amin para bapak para ibu hadirin hadirat muslimin muslimat mukminin ayo to kula dibantu ya Allah. Wong padha entuk seneke lho mon. Kula nggih sami entuk senek nika malah dereng tak pangan. Nembe tak umbi air mineral. Hadirin hadirat muslimin mukminin nahdiyin ansor fatayat ku ansorot sapa ansor fatayat jalisin jalisat mustami'in ngantuin ngantuan ngantuat ngoten kok ngantuan iki apa nak ngantuane wong sing akeh ngantuke tapi nak ngantuat niku wong wedok-wedok sing ngantuk nak ngantuin wong lanang-lanang sing ngantuk sebab penyakitnya wong ngaji biasane apa meneh kok niki pun jam 10 tong manggone paling mburi bapak-bapak niku lho aku yo gumun wong ngarep kursi do kosong ini malah manggon ning mburi lho ana apa apike apa to manggon ning mburi keistimewaane apa kok seneng ning mburi apa nak manggon ning mburi ku seneke dobel ora konangan ngono kok utawa balik dhisik ya ora konangan padahal podo-podo ganjaran kula yakin sing mburi karo sing ngarep gedhe sing ngarep masalah ngarep niku siji upamane ngantuk ya bekewuh akhirnya terus dilek-lekke ya ning mburi ngantuk gak konangan sing nomor loro ning ngarep niku upamane meh ngobrol karo kancane ya bekewuh karo sing pidato tapi nak ning mburi cerita terus ora konangan kalau ganjarannya tetap gede sing ning ngarep muga-muga seneng ngarep niki tak dongake muga-muga cepet mangkat haji kabeh seneng mburi gak katut ya tak beleni jalisin jalisat mustami'in ngantuin sebab penyakit wong ngaji niku biasane mula rata-rata anggere ana pengajian mesti ana wong ngantuk apa meneh niki pun jam 10 wong kadang bar maghrib dijak pengajian yasinan tahlilan
ketoke yo kusuk maca buku Yasin ternyata buku tiba mboten krasa. Enten mboten Pak Bu? Oh, telahap nggih enten sing model ngoten. Tapi sing jengkel ki anggere wayah istirahat kok melek kabeh. Dijak maca Yasin do turu tapi wayahe mangan melek. Telahap nggih enten sing model ngoten. Enten wong iki teko kudungan apa pecisan. Sing bapak mrene kudungan. Sing kudungan ora trimo alah pecisan yo ngantukan. Nggih wonten napa-napa ngantuk niku nikmat. Wong niku nek iso ngantuk nandakno nak uripe ayem atine tentrem. Sebab wong niku nak pun susah kakian masalah apa meneh kok turu ngantuk we kangelan. Ana wong pengajian iso ngontak ngantuk niku nandakno nak uripe ayem atine tentrem. Mula Bapak Ibu ben keto nak ayem tentrem monggo do ngantuk kabeh. Oh mboten. Sedaya ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Puji dan syukur senantiasa kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala dengan ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Syukur atas izin Allah malam hari ini tidak turun hujan. Alhamdulillah. Niki berkah dungane para kiai, para masyayikh, para sesepuh, dalu para yai telahap utaminipun Mbah Yai Musola Al-Huda mboten sari sewengi utuh wiridan ngubengke tasbih sampai do protol. Donga Allahumma ya Allah ya terang, Allahumma ya Allah ya terang, alhamdulillah terang. Kribes niki. Mboten alhamdulillah. Lah sore rada mendung akhirnya ana panitia sing metu njaba nyopot celanane diguwak dhuwur gendeng. Lah jare wong Jawa niku kanggo tolak udan. Niki jare wong Jawa lho Pak Bu. Kanggo tolak udan niku celanane dalem dicopot terus diguwak dhuwur gendeng. Mung kula yo mikir mosok malaikat sing ngedunke udan trimo wedi karo celana dalem. Nggih mungkin wedi nak wis 3 minggu dienggo ora dikumbah. Ora mung wedi iso mendem malaikat nggih Bu. Mula bersyukur malam hari ini tidak turun hujan alhamdulillah. Syukur ingkang salat sengipun dalu punika sareng-sareng kula kalih panjenengan saged nderek hormat haulipun Mbah Yai Muhari yang ke-28. Monggo sareng-sareng dalam rangka hormat haul niki ingkang sepisan kula matur niati tolabul ilmi, niat pados ngilmu, niat ngaji, niat golek ngilmu. Muga-muga berkahi kula jenengan tidak teng mriki niat tolabul ilmi, Allah maringi dateng kula kalih panjenengan benjang diparingi gampang mlebu swarga. Amin Allahumma. Bab janjinipun Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Lawang suli man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Ingkang kartosipun gerang langkung man utawi sapane wong iku salaka lamun ngambah kono sapa man tariqan ing dalan. Sapa wonge sing ngambah dalan. Ngambah dalan iku maksude melaku. Melaku niku tindak niku lunga. Lungane teng pundi? Apa teng pasar blonjo? Napa teng sawah but gawe? Mboten. Tapi lungane yaltamisu haling golek kono sapa manfi ing dalem torik ilman ing ilmu. Lungane krana golek ilmu. Nak cara cah cilik-cilik ya ning sekolahan, ning pondok pesantren, nak wong tuwa-tuwa ning pengajian. Sapa wonge sing gelem lunga saka omah, budal saka omah menuju ke salah satu tempat niatnya untuk tolabul ilmi, niatnya golek ilmu, sing penting gelem mangkat. Lungguh tengok teng mbok ndinglok mbok ngang mbok ngrungokke mbok ngobrol karo kanca. Enten mboten sing mangkat ngaji sergep tapi tekan nggone ngobrol terus enten mboten?
Biasanya wong lanang wong wedok. Alah ya Allah. Sing penting gelem angkat ngaji. Sing penting gelem angkat lungguh dengok deng bonding lo bongan bong ngrungokke mbok ngobrol karo kanca boyok pegel ya entuk disendek sikil kemeng ya entuk diselonjor monggo mbah boten napa-napa nggih sing lesian entuk selonjor mboten masalah nggih sebab niki rak nggih sing kathah manula to niki Bu manusia lanjut usia sebab wong niku nak pun tuwa Pak kon lungguh sila ngeteplek alah engko tangine malah kangilan bener mboten kamangka zaman kula teng santren teng pesantren niki nak muni pinarak teng ngajenge Mbah Yai niku mboten wani apa meneh kok lungguh sila apa selonjor sila mboten wantun kula mbiyen nak suwan Mbah Yai kula niku mbok sak jam yo lungguhe nak mboten iftiros tawaruk kesel tawaruk ganti iftiros sila mboten wani apa meneh selon tapi mriki mboten napa-napa wong niki wis tuwa-tuwa kok niku rak zaman kula dadi santri sing nom halo tak ngaji ngeten iki santai mawon Bu apa meneh kok selonjor ngletak mboten masalah kok lho nggih pengajian yo santai to Pak gitu Pak lha wong salat niku lho Pak ora kuat salat karo ngadeg entuk karo lung salat karo lungguh wis ora kuat ngletak entuk kok turun miring entuk turun miring rak kuat turun mlumah atang-atang entuk yo ing ngatasé salat mawon turun entuk kok apa meneh trimo ngaji. Ngeten iki terus do ngletak kabeh ora masalah kok. Mbah tapi nek disoting terus diupload tengene YouTube yo mesti viral niku. Pengajian dalam rangka peringatan Haul Mbah Yaimu hari ke-28 semua jamaahnya tertidur dengan lelapnya. Wah, rame mesti niku. Apa kiai ini duwe sirep Begonondo ya. Ngertos sirep Begonondo. Dadi nek ditamakke niku kabeh wong sing ning ngarepan do turu kabeh. Upamane kuat melek ya mung domblong gak roh apa-apa. Namanya sirep Begonondo. Mun ati ngerti dungane sirep Begonondo, Pak? Alah gak usah malah bogo maling banyak. Bu, ya Allah, betul apa-apa ngaji niku santai serasa sepaneng. Nggih Bu, nggih. Yuk kita santai agar otot tidak tegang. Yuk kita santai agar saraf tidak tegang. Mobil santai gak? Saraf tegang karena berpikir sehari-hari. Otot tegang karena bekerja sehari-hari. Kok tai-tai tok iki piye to, Bu? Wis gendah ngono lho ya Allah, kok nyanyi kok yo tai-tai lho. Mulai santai ngono, santai malah ngono. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Oh, sing penting gelem mangkat ngaji. Mbok paham ora paham, Pak? Sale ngapunten, enten lho wong mangkat ngaji sregep tapi gak paham-paham. Enten mboten? Setiap ada pengajian pasti datang. Kalau datang tidak pernah terlambat, Pak. Pasti pertama kali. Kalau duduk tidak pernah di belakang, pasti paling depan. Angger ana kiai ceramah yo sampai domblong niku karo ngitung untune kiai ini. Ditakoni paham, Mbah? Insyaallah. Insyaallah napa, Mbah? Belas belum paham. Tapi sing penting gelem mangkat ngaji. Sapa sing gelem mangkat ngaji dawuhe Kanjeng Nabi, sahhalallahu lahu bihi thariqan ilal jannah. Wong niku badhe diparingi gampang mlebu swarga. Tak baleni. Wong niku diparingi gampang mlebu swarga. Amin Allahumma. Kula yakin sing rawuh dalu niki sebab niki niate ditata, niat ngaji, niat thalabul ilmi. Muga-muga sing rawuh kabeh dalu niki insyaallah calon-calon penghuni surga. Lah amin rahmate kompak. Kula yakin sing rawuh dalu niki sedaya calon-calon penghuni surga. Amin. Ya, calon itu ada dua kemungkinan jadi dan kemungkinan tidak jadi wong calon kok. Tapi ya muga-muga dadi kabeh Allahumma. Tua suamine tenanan sebelum malah calon ya muga-muga tapi dadi kabeh Allahumma. Allahumma suwarga tansah. Ana
ana rebanane ki tak golek-goleki lagu. Mun ora ana lagune nek dirasani wong wedok-wedok kae. Sing srewet tau balik ngono-ngono. Kiai ini rak main blas. Pas ana rebanane jebul rak ana lagune blas. Malah rebane do turu kabeh ngono. Ngene iki akhire ya kangelan Pak golek-goleki lagu barang. Swarga tansah mengolawangi dicawesa melu to Pak kirek munike ngono kanggo sapa sing kuat imane lan becik ngawale rikala urip ana dunyane suwarga tansah dicawesake kanggo sapa wae kuat imane Al-Muhibbin memang top. Tepuk tangannya mana ya Allah Gusti ben semangat ngono. Tak baleni. Al-Muhibbin memang top. Top niku singkatane tanpa opah turun. Alias gratis sambatan kerja bakti cara santri roan. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ingkang salajengipun Bapak Ibu niku acara holipun Mbah Muhari, Mbah Kiai Muhari ingkang kaping 28 berarti sudah 28 tahun beliau meninggalkan kita. Tapi karena kebaikan beliau, baik kebaikan beliau terhadap Allah dan kepada masyarakat, alhamdulillah sedane beliau masih dikenang kebaikannya. Mula niki kanggo pelajaran awake dhewe Bapak Ibu, nak iso urip niki ayo do usaha gawe lakon sing apik, besok nak mati ben keapian niku sing dikenang sepanjang masa. Amin Allahumma. Sebab nopo kula matur ngoten, pepatah mengatakan gajah mati meninggalkan gading. Gajah mati meninggalkan gading. Harimau mati meninggalkan belang. Ayo toh baleni sing kira to do sekolah kita kok. Harimau mati meninggalkan belang. Kalau manusia mati meninggalkan kok utang-utang. Payah meninggalkan nama kok utang-utang dulu. Baleni utang nggih. Ya pancen wonten nggih sing mati meninggalkan utang nggih, Pak. Kata, tapi muga-muga sadurunge mati lunas kabeh.
Amin Allahumma. Jadi gajah mati meninggalkan gading, kalau harimau mati meninggalkan belang, manusia mati meninggalkan nama. Sebab sehebat apapun kita Pak, mungkin nalika pun sedo niki gerek sejarah. Mula urip niki nak iso bareng-bareng golek cerita sing apik-apik, gawe kisah cerita sing apik-apik, engko ben diceritakno anak putu niku ceritane apik-apik. Kados Mbah Yai Muhari ngeten iki. Ceritanya saya, beliau pendiri Musola Al-Huda, dan alhamdulillah berkat perjuangan beliau Musola Al-Huda berdiri, dilanjutkan terus, akhirnya ada pengajian TPQ madrasah. Ini kan berarti gawe tindakan sing apik. Sebab pada akhirnya kula kalih panjenengan niku mungkin gerek ceritane. Halo. Mula urip niki asline mung gawe cerita, gawe cerita. Ya mungkin sing ceritake ora mung anak putu, tapi mungkin teng akhirat badhe diceritakno karo Gusti Allah. Tengene surat Al-Jumu'ah niku to. Summa turadduna ila alimil ghaibi wasyahadah. Allah, ya Allah Gusti. Ke orang koyok mriko-mriko. Kalau nak ngaji mriko-mriko niku anggere kula bar maca Quran walaupun sepotong ngoten nggih, terusan jamaah jawab, Allah, ngono kene kok ngowoh kabeh. Napa terpesona mendengar suara kula nggih? Oh, ya Allah, nggih ampun kaget Bang Pancen. Kula niku kan nggih, alhamdulillah Yai mboten sombong, mboten kula niki pun berkali-kali diangkat menjadi imam wonten ing Masjidil Haram Makkatul Mukarramah. Masya Allah, mesti gitu kaget ibu ya jebul imamnya cah kuwi to. Ono sing ora percaya. Lho, dobol. Mending ngono malah. Mosok kula pengajian ning ngarepe wong kok ngapusi lho, Pak. Nggih. Nak sing dikenal Imam Masjidil Haram kan Syekh Abdurrahman As-Sudais niku sing paling tua, seniornya nih. Seniornya Imam Masjidil Haram itu Syekh Abdurrahman As-Sudais. Kamu kon niki Syekh Abdurrahim Al-Muhsin. Syekh kiwa si Syekh boten Syekh tenan lho, si Syekh kiwa karo si Syekh kanan Syekh kiri. Tapi tenan iki kula ya berkali-kali Pak kula dadi imam teng mriku. Pengenane Desember kula nggih nembe mawon diangkat menjadi imam di sana. Waktu kula umroh. Wow. Ngapa kok muju sik iki? Nggih, delalakan tekan ngene Mekah niku mriku wis bar jamaah salat Isya, Pak. Lah kula sak rombongan rak dereng do salat Isya. Sak rombongan kula niku urung do jamaah dereng do salat Isya. Nah karena kula ketua rombongan, akhirnya sak derenge kula tawaf, sak rombongan kula tak jak salat Isya berjamaah. Ya kula ketuane, kula dadekke imam kok wong ketuane kok. Tapi kan imamnya teng Masjidil Haram. Tur dadi imam tenan lho ya. Tur ora karepku lho. Tapi diangkat karo jamaah lho kula. Berarti secara tidak langsung saya diangkat menjadi imam di Masjidil walaupun jamaah ya konyone dhewe-dhewe. Waso tak kira ya imam besarnya. Nggih, tapi kula paling memang kula ngimami salat kula paling seneng ngagem nadane Syekh Abdurrahman As-Sudais, Pak. Nak menjenengan nate miring nadane Syekh Abdurrahman niku ngeten iki, Syekh As-Sudais terkenal Syekh As-Sudais. Allahu Akbar. Nadane mriku nak takbir ngoten niku, dadi boten dawa. Allah ora ngoten. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Iki salat ke Allah iki piye astagfirullah. Payah. Iki nyontohke Syekh Abdurrahman As-Sudais ngimami salat. Salat kok malah payah. Salat Allah ngimam sak ayat Allah, sak ayat tapuk kancamu kowe malah. Niki salat kok ngimami kok malah Allah. Wis tak sida ngomong. Oh tak teruske ayate tak waca nggih. Surat Al-Jumu'ah. Tsumma turadduna ila 'alimil ghaibi wasyahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun.
Ingkang artosipun kirang langkung summaturaduna nuli den balekake sapa sira kabeh ila alimil ghaibi wasyahadah, ila alimil ghaibi maring Allah dat sing ngertosi bareng sing gaib wasyahadah lan barang sing ketok. Nek wis diwangsulke dateng Gusti Allah awake kula jenengan sedaya Pak Bu. Halo. Artinya ketika kita besok sudah meninggal itu akan kembali kepada Allah. Ketika ketemu Gusti Allah fayunabbiu mongko bakal nyeritake sapa alimil ghaibi wasyahadah kum ing sira kabeh. Diceritake bima kelawan barang kuntum kang ana sapa sira kabeh ana iku tak maluna padha nglakoni sapa sira kabeh. Dadi besok awake dhewe nek wis ketemu Gusti Allah niku dibuka critane awake dhewe. Awet mulai balik sampai mati niku dibuka diceritakno. Kowe mbiyen nalika urip awet mulai umur sakmene kelakuanmu ngene kelakuanmu ngene kelakuanmu ngene niku lek critake di hadapan seluruh manusia, Pak. Jadi elek-elek awake dhewe besok diketokno kabeh karo Gusti Allah. Ora yo ngeri, Pak. Pak. Bu. Kamu kok kelakuane awake dhewe niku nek dipikir-pikir monggo niki evaluasi nggih, introspeksi. Apike karo eleke kathah pundi kira-kira? Eleke ngamal karo ngomel kathah pundi? Zakat mal karo zakat mall akeh pundi? Ngaji karo nonton TV suwe ndi? Darus Quran karo tiktokan betah ndi? Pak. Pak. Jujur, udut karo sujud suwe ndi? Nak sujud lho kesuwen sithik iso ngrasani imame. Dijak salat tasbih iso ngresulo sesora angkat meneh. Niki Pak Yai mriki imame sinten? Pak Ahya. Oh Pak Yai Hayat. Oh Pak Yai Tahiyat. Ingkang pundi Pak Yai Tahiyat? Oke Yai ngapunten at-tahiyatul. Ngapunten Yai. Pak Yai Tahiyat adalah salat tasbih suwi. Wong sepuh kok. Lah modele wong itu ora mesti niteni nak tarweh iki. Iki tarweh 20 napa 8? 20. Yo epot tenan iki. Halo. Ono iki 20 yang golek sing paling cepet kok. Teng Semarang kok kathah do ngapalke jadwal imam. Nggih ibu niku. Wah, kae mangkat yuk. Rak, napa? Aku pindah. Ya napa? Suwen papain blas. Belum ngejak rombongan. Ya kowe bisa nanti aku pindah kono. Wah enak imam cukup papas kilat. Ngono. 10 menit rampung. Tul-tul jadi tul-tul rampung. Wah, itulah sak rombongan pindah kono. Ternyata imam sing cepet main seret, Pak. Ora mangkat. Sing mangkat malah imam tuwek tambah ngeri nih. Allahu Bismillahirrahmanirrahim. Wes kadung tekan kono salat karo bekah buku kere-kere. Golek sing patas malah entuke sepur bobrok ngene. Astagfirullah. Pak. Pak. Nah, sujud iki kesuwen ngrasani imame wis tahiyat gak main blas. Orang mikir boyok pegel gulu kemeng irung meler kok ora tangi-tangi gitu. Tapi nek muni udut adalah nyambung terus bener-bener Mbak. Itu dulu yo koyok keluk koyok apa koyok bedian apa niki. Keluke koyok ngono katahe. Nggih mboten napa-napa wong NU nggih Pak nggih. NU niku jare nunut kula sing udut diteruske wong NU kok. Udut niku gedhe manfaate Mbak. Napa manfaatnya wong udut siji angel matine. Wah, sing udut seneng alhamdulillah. Lha kok angel matine kula nate kapunten enten Mbah Sepuh, Mbah Sepuh nggih. Niku wis gering kulite wis do kisut, gering banget niku untune wis entek, pipine kempot. Watu ngiklik tapi wudute kuwate masyaallah. Wudute mboten rokok dadi Pak, tingwe glinting. Dhewe. Terus sak jempol gedene niku. Walah. Sampai ngwakep ngoten niku sampai kertas sing nggo bungkus mbako namine napa? Papir. Sigaret, papir sampai klepoh kuwi dutok, Pak. Wangger penyedot watuk.
Ngono yo ora dipateni rokoke, nyedot meneh kok. Aku kok ndelok iki mesake kula terus matur bocah nom. Mbah, ngapunten mbok rokoke dilereni kersane sehat, patuke mari panjang umur, Mbah. Mbah malah ngenyek ngene. Ah, wah. Rokok mudan gak mau rokok mudan. Ngono. Akeh wong wedok-wedok ora do ngrokok mudan kabeh. Ya Allah Gusti. Gusti. Malah bae meneh. Rokok iki malah angel matine, Mas. Angger meh mati sumet meneh. Angger meh mati sumet meneh. Ngono, Pak. Aku yo langsung jenengan iki sepuh tapi kok kecerdasannya di atas rata-rata, Mbak. Sepuh tapi cerdas, jawabannya mantap kok angger mati sumet. Angger meh mati sumet. Yo sing sumet apane? Rokoke. Ya Allah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allah mula monggo Bapak Ibu malam hari ini kula ngejak bareng-bareng evaluasi muhasabah introspeksi diri umur wis sakmene katahe Pak. Kira-kira lakon sing apik karo sing elek sing dilakoni awake dhewe kathah pundi kamangka besok lakone awake dhewe niku badhe diceritakno kalih Gusti Allah. Muga-muga besok Allah berkenan menutup aib kita semua. Amin Allahumma. Muga-muga besok teng akhirat ditutup aib awake dhewe sehingga mboten diceritak-critakno Gusti Allah tengene ngarepe kabeh menungso. Amin Allahumma. Mulai ayo sisa umur sing gerek pirang dina mboten do pirsa niki Pak Bu. Ayo mulai malam hari ini niatkan sisa umur untuk memperbaiki. Sisa umur itu kanggo kebaikan-kebaikan, gawe tindakan sing api-api. Amin Allahumma. Pikir-pikir kita goleki lagu meneh wong ana rebanane soalé. Ngene iki wong wedok-wedok do ngenteni kok lagune meneh kapan iki malah ceramah terus. Pikir-pikir berapakah usiamu? Hitung-hitung berapa banyak amalmu. Jangan kikir terhadap harta benda. Ayo to melumu ngono lho Bu, ya Allah. Engko untuk seneke lho. Sedekahkan untuk bekal akhirat. Tapi ya rada-rada cengkoke masuk lagu ngececeng masuk linggis. Masuk jangan kikir terhadap harta bendamu. Sedekahkan untuk bekal akhiratmu. Model lagu apa kuwi? Lagu niku seni, Pak. Seni. Seni itu sentuhan rohani. Seni itu sentuhan rohani. Hidup dengan seni jadi indah. Hidup dengan ilmu jadi mudah. Hidup dengan iman jadi terarah. Makanya seni itu penting. Ana wong maca Quran iki lho Pak, nak dilagokke ngajine fasih ya Allah, ora ngerti artine iso nangis kok. Kata to sing do salat teng Masjidil Haram Masjid Nabawi niku. Ya Allah kula ndelok enten wong tuwa ketoke ya wong desa banget kok salat subuh iso nangis gugu Pak. Nangis kula ya kaget. Kula sing canom ora iso nangis kok kono iso nangis kok tak takoni bar salat Mbah. Jenengan salat sakit kusuk sampai nangis napa jenengan ngertos artine Quran sing diwaca karo imame. Malah bae wah. Quran itu bahasa Arab kuwi mboten mudun jelas lah. Wong kula niku bahasa Indonesia ora iso, Pak. Kula niku ngerti iki basa Jawa. Lah kok saged nangis, Mbah? Kula niku nangis mung iki lho wae kula ngrungokno suarane imame niku lho, Mas. Sampai Pak Prinding, Pak Pengkoro gitu aku, Mas. Nangis gara-gara lagu ternyata kok, Pak. Gara-gara apa? Lagu nggih, malah seni niku penting nggih. Iki pengajian ana senine ngene apik, Mas. Lagune ya apik-apik, masyaallah. Saya nom-nom iki Joko kabeh gitu. Santri kabeh ya, Mas ya. Nggih, pondok pesantren napa? Al-Itqan, nggih Patebon, masyaallah. Cah santri ya apik-apik ngene kok, ganteng-ganteng nggih. Monggo nak mari badhe pados mantu. Nggih. Golek sing vokal apa penerbang. Nah penerbang sok dijak kabur. Penerbang dijak kabur. Ini vokale ganteng-ganteng ya Allah. Seragame ya apik nggih. Iki ya anu Mas tuku dhewe apa saka pondok gitu. Alhamdulillah. Raya wis lunas to Mas.
santri udut ini kita. Udah kerja kok udut. Aku sih kerja ora udut. Oh gratis, iya. Banyak. Oh pahammu nak pas terbang aja udut ini gitu ya. Nah, tidak mati oh kan, tidak mati. Bentar. Ya Allah, Gusti. Bocah nom saiki seneng udut kabeh rumah saku. Oke. Alhamdulillah semoga sehat kabeh ya Mas. Ya dibaleni apa langsung mbok tabuh ya Mas? Iya, langsung kok pedo wae. Pikir-pikir berapakah usiamu, hitung-hitung berapa banyak amalmu, jangan kikir terhadap harta bendamu, sedekahkan untuk bekal akhiratmu. Umur itu adalah anugerah Allah, maka gunakanlah untuk beribadah. Harta benda itu karunia Allah, maka sisihkanlah untuk bersedekah. Ini Mas, sebab ajeng tak paringi kur, kan itu untuk kur kan, jadi kagak kur, tapi kan orang apal, sampean apal enggak? Ya anak orang apal kan remuk aku. Dengki masalah kan, mengke kur kulo, kur kedua kulo, intro kulo, ref kulo, remuk tong ini gimana jadi? Kamu kok ono introne Mas, koyok mau sing lagumu, nopo salamin bait kan ono introne tuh mau, ki ono introne. Namo kan ngene iki yo introne anak tak iki kabeh remuk to borongan berarti niki mawon ngeten niki refnya tanpa musik nggih ben cetha nggih refnya ngeten hidup di dunia hanyalah sementara lupa kiri ra ngono kok esok atau lusa ajal pasti ganti. Ya, tiba apa tiba? Oh, tiba kok tiba. Bila ajal tiba, harta tiada berguna. Hanya iman dan takwa, bekal di alam baka. Amal, nah kalau kata ini baik, tangan baik, kiwa buruk. Amal atau yo cuk mosok kabeh lagi dawa kabeh Mas. Ya kudu ndelok to iki mat lazim yo dawane 3 alif ngono. Mat wajib, mat jaiz yo 2 alif setengah. Nama topi sak alif mbok gawe kebyau ya mat jaiz kabeh. Amal baik atau buruk lemes sih. Amal baik atau buruk selama hidup di dunia walaupun sebutir pasir kok duit ini kok duit dulu pasir motor duit kayak kalo walaupun sebutir pasir Allah pasti membalasnya. Ayo Mas. Pikir-pikir berapakah usiamu, berapa banyak amalmu, jangan kikir terhadap harta bendamu, sedekahkan untuk bekal akhiratmu. Umur itu adalah anugerah Allah, maka gunakanlah untuk beribadah. Harta benda itu karunia Allah, maka sisihkanlah untuk bersedekah. Kampas remus tipis kita iki. Tak remuk bablas. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Nggih, kula ingkang sepisan kholipun Mbah Muhari niki nyebutke monggo
urip niki gunakan untuk berbuat kebaikan, mengukir kebaikan, gawe cerita-cerita sing apik, mengke awake dhewe sido ben keapian iku diceritakno karo anak putune awake dhewe, sing nomor loro tur besok yo awake dhewe kelakuan urip ning donya badhe diceritakno karo Gusti Allah. Mula mumpung isih jembar kala ngane padang rembu. Lane ayo bareng-bareng gawe amalan tindakan sing apik-apik. Amin Allahumma Allahumma amin. Tapi wong jenengane menungso nek apik terus nggih mboten mungkin nggih Pak. Bu, mesti ya ana eleke wong jenengane menung. Mula diarani menungso sebab menus-menus kakean. Sing penting berusaha. Mula mulai tangi turu, mboten niku mun mulai niat Pak. Jenengan nak bangun dari tidur gitu ndonga mboten napa nggih langsung pipis gawe sarapan ngono Bu. Bu. Pak, bangun tidur nanti langsung ndonga alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Segala puji bagi Allah dan yang telah menghidupkan kami setelah mematikan kami. Ngoten niku terus niat ya Allah kula mengke pokoke awet niki sampai mengke turu meneh kula kepengin sing apik-apik ya Allah. Dadi niat sih Pak. Halo, dalam mbok keteke ora anu. Pak. Dadi mulai tangi turu niki pun atine niat kepengin nglakoni sing apik. Dadi nek wis niat kepengin apik, engko upamane kok keplesete napa niku awak dadi maksiat niku mungkin mboten kedarung-darung sebab eling lho ya aku mau meh apik kok malah iki ngrasani tangga misale ngono lho aku mau meh apik kok malah ngamuk karo bojo dadi mungkin upamane meh nglakoni dosa ngoten niku bisa terkontrol sebab wis ana niatan kepengin apik makanya monggo mungkin mulai tangi turu terus do niat apik-apik nggih Bu ya Allah kula mungkin badhe niat sing sae ya Allah ugi jenengan tulungi kula mengke saged sae terus dina niki. Tapi wong jenengane menungso duwe hawa duwe hawa kamangka hawa nafsu niku Pak dikantilke Gusti Allah ning gone menungso. Nak malaikat kan mboten duwe nafsu, duwene akal. Mula malaikat niku tidak pernah maksi. Dengan Al-Quran disebut la ya'sunallah, enggak pernah maksiat. Sebab napa? Malaikat mboten duwe nafsu. Ya, kewan niku diparingi nafsu tapi mboten diparingi akal. Kalau kewan itu yang ngeri Pak Lurah, ya sembarangan. Kumpul bojo, kok kumpul bojo. Gara PR nih lho, kikuk nih lho Bu. Bu, Pak, kalau niku nak dari kewan kok gak diisin belas nih. Numpai wedukan ngono ku yo ning arepe wong akeh yo ora isin. Bapak-bapak ngapunten lho, jenengan kan duwe akal. Kira-kira pamane kok kon kumpul bojo ning arepe wong akeh nek iso Pak jenengan? Halah gak iso mesti Bu. Wong agek nggarap PR mak gludak langsung mengkerut kok. Anak pitik wedhus kok ngeri niku. Ning arepe kancane oke ya biasa kikuk ngono ku ya Allah. Sebab napa? Gak duwe akal duwene wong. Ya menungso niku ngeri Pak Lurah. Ya duwe akal duwe nafsu. Lha mulo cah remukan-remukan ngoten niku kadang do tapuran gara-gara duwe nafsu. Makanya Pak Bu. Halo. Kalau menungso niku dikandeli Gusti Allah nafsu. Ya, nafsu niku tengene Quran dipun dawuhaken innan nafsal ammaratum bisu'i illa ma rahima rabbi. Inna rabbi ghafurur rahim. Dipun dawuhaken Allah teng Quran surat Yusuf niku. Innan nafsa sak temene hawa nafsu ikulah ammaratun yektine akeh oleh ngajak bisui kelawan barang sing Allah ilama kejaba nafsu rohima kang wis paring melas ing ma sapa Rabbi pangeran ingsun inna rabbi sak temene pangeran ingsun iku ghafurun dat sing akeh oleh paring pangapura rahimun tur dat sing welas asih. Pak Bu
Sebab menungso niku dikandili nafsu, mula menungso pasti ketika masih hidup berpotensi untuk berbuat salah, berbuat dosa sebab duwe nafsu. Nak malaikat kok gak di nafsu yo aman. Sebab nak malaikat di nafsu yo malah bahaya. Jadi kan ngertos malaikat Israel mboten Bu. Bu, alam kok ditakoni kok koyo ngono ku lho. Bedane wong urip karo wong mati niku siji Bu. Nak wong urip ditakoni jawab, nak wong mati ora jawab. Ki urip apa mati to genah-genah iki. Urip kok gak jawab apa. Pak. Jenengan ngertos malaikat Israel. Alah ya Allah Gusti. Mesti nanti mireng to malaikat Israel ta nanti mireng ki. Tugase napa tugase? Jabut nyawa. Kok nanti ketemu dereng. Ora usah sik, Bu. Ketemu pisan ya langsung inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Upama kok malaikat Israil iku duwe nafsu, ya ngeri, Pak. Ana artis enom ayu kinyis-kinyis, Pak. Delalah jatahe entek kudu dicabut. Dijauhi Allah. Israil dalem Gusti. Kae artis kae dicabut, jajal Pak. Upamane Israil di nafsu, tegel mboten, Pak. Ana cah ayu enom dicabut. Mboten tegel, mesti digoleki sing tuwek-tuweke akeh kok. Upamane kok Israil kula ngoten mungkin ya lah wis tak selimur-selimur sing apik tak umpetke, lah sing tuwek niki Gusti pul ngono. Upama duwe nafsu gandeng malaikat mboten di nafsu kok nama ya dicabut apa meneh sing tuwek. Ayu ya dicabut apa meneh sing elek ala wis pokoke cabut kabeh. Ya menungso mboten, menungso iki dia nafsu tapi yo duwe akal. Makanya nak pas akale menang yo apik ra karuan. Tapi nak nafsu sing menang eleke gak karuan. Makanya anggere isih urip mesti duwe dosa. Melek moto gawe kadang ora dokro, ora do rumong, ngerti-ngerti kakean. Sedikit iki tak goleke lagu meneh ngeten iki. Wis 3 lagu niki mau. 1, 3. Paling ndak niki lagune 11. Iki wis papat tok. Papat itu papat tok lagune. Nggih. Berarti paling ndak 11 berarti kurang piro Pak? Kurang 7 berarti nak. 7 niki mungkin lagu-lagu terus berarti sak lagu 10 menit berarti 10 menit itu 70 menit burung seramai. Wah, sampai jam piro iki kok berarti? Jam 3. Kuat. Monggo sampai jam 3 benar mriki mboten masalah. Oh niki tendane kene mak napa niku nyopoti niki sesuk le mungkari mboten napa-napa. Jam 3 benar mriki kursi ora dibungkari. Nggih. Kalau tak balik dhisik kok omahe adoh masalahnya. Nggih. Sedikit demi sedikit lama-lama. Kita isau diteruskan Bu. Seperti pula adanya dosa yang kita lakukan. Memang ini Mas. Jadi so nak ketemu aku latihan lagu-lagu qasidah. Coba aku apalin lagu qasidah. Aku lagu rebana orang apal belas. Sedikit demi sedikit lama-lama. Seperti pula adanya dosa yang kita lakukan, dosa yang lewat niki matang niki lewat mata dan seringlah tiada terasa kalau sudah terbiasa sedikit demi sedikit lama-lama menjadi bukit seperti bola dosa yang kita lakukan dosa yang lewat seringlah tiada terasa kalau sudah terbiasa. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah.
Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Ngapunten Bapak Ibu warga Telahap kok kadose mboten do seneng maca selawat nggih. Seneng mboten? Nak seneng ya melu maca nyatane ora do melu kok. Nak melu kan ketok mengomingkem ngono. Kayak tak delok mburi ana sing mengotok ora mingkem blas. Sing cedak pintu kayak kok ngene tok tak delok kok. Ngowoh. Jajal tanpa musik sik jajal selawat bareng-bareng nggih lagune wau. Sholatullah ala Toha ala Yasin ala Toha sholat ala Yasin. Ternyata lebih kompak tidak pakai rebana. Ngapunten, mboten dosen rebana to. Ora dosen kono lek balik ora dosen Mbak. Urung bayaran balik nggih. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Pak, Bu, mula ngeten lho, urip niku pokoke anggere isih urip mesti berpotensi berbuat dosa dan kemaksiatan. Mung nak awake dhewe niku awet mulai tangi turu pun niat kepengin apik insyaallah mengke upamane berbuat dosa kemaksiatan masih dalam terkontrol. Isih terkontrol. Isih napa niku nggih mboten kebablasan. Sebab napa? Wis niat untuk berbuat kebaikan. Mula monggo bareng-bareng niki kula ngejak ayo lewat holipun Mbak Yai Muhari niki eling yen awake dhewe mesti badhe sedo cepat atau lambat. Kapan mesti badhe mati? Halo. Halo. Sing wani ya mati, sing ora wani mati. Sing siap ya mati, sing ora siap mati. Presiden mati, bakul duren mati. Menteri, tukang patri, gubernur, tukang cukur, bupati, bakul roti, camat, bakul tomat, lurah. Kamu tuh iki margane payah kok ngono kuwi basa. Lurah dimatek-matekke. Ya Allah, jenengan lho pados lurah kiai ngeten iki angel lho, Bu. Ya Allah, nggih Pak Lurah nggih. Pak Lurah sederhana, bersahaja, ora patek seneng duit. Lho nggih, nggih. Lho lurah niku biasane nggih sing piye kan katane Pak Lurah santai mawon Pak nggih. Klambine mbek aku apik klambiku karo Pak Lurah. Lha sederhana lho, lurah model ngeten iki masyaallah hidup bersahaja, nyontoni karo rakyate. Ya Allah Gusti. Masyaallah ngono rakyate hidup pelit-pelit jajal. Wong ning kene we akeh pengajian kanggo semung lingkup musolawe entuk dana 17 juta. Ya Allah, mosok sak desa kok mung pira kok Pak Lurah entuke? 30. Mosok sak desa karo sak kampung kok iso menang sak kampung lho. Mbok yo didukung pokoke Pak Lurah apitan. Apitan niku kanggo nguri-nguri budayane wong Jawa. Orang Jawa itu harus punya tradisi yang harus diuri-uri. Sebab mengke nak apitan tradisi Jawa niku diilangke. Ya mungkin terus sopo sing melestarikan kebudayaan. Padahal yang namanya budaya itu sebagai identitas satu daerah. Nak wong wis ora seneng budayane dhewe bahaya. Makanya Pak Lurah kula pengenane nak kula kan biasa TVRI Pak Lurah. Tapi kula wingi nggih teng ngene Masjid Agung Jawa Tengah acara ngopi. MACT TV ngopi niku ngaji online perkara Islam. Nah mungkin jenengan nyemak pengenane kula gawe tema Jawa digawa, Arab digarap, Barat diruat. Rada aneh nggih temane nggih. Dadi pengajian judulnya Arab napa Jawa digawa, Arab digarap, Barat diruat. Maksudnya urip ning Jawa tur dadi wong Jawa ya kudu gelem nguri-nguri kabudayaan Jawa termasuk apitan ngoten niku. Makanya rak ditariki go apitan ya kudu semangat. Wong sak desa kok mung tok 30 juta. Kamangka ngrawuhke Aban Wali Zaid niku walah niku paling sithik niku 20 juta. Paling sithik lho niku anak kula ngono walah. Blas ora mikir ngono kuwi. Lho ngoten niku mawon, makanya Anwar Zaid didobel ping 4 lho pas dina niku. Dadi Anwar Zaid niku
Sedina niku kadang ping 4 pengenane dirampungke teng Semarang niku. Esuk niku teng ngene Kabupaten Semarang. Terusan teng daerah Boyolali to. Terus sore teng ngene Sumawana. Terus bar magrib ning gone Semarang. Bar ngisak teng ngene Demak. Tak takoni selawenan. Berarti sedina untuk 100 juta. Ono tarian kok 30 juta. Kok kalah karo Undang Abdurrahim. Undang Abdurrahim 17 juta itu kok mbok terusan aku tekan. Tapi kalau wis semangat ana tarian alhamdulillah. Ana tarian kok seneng pengenane pengajian halal bihalal takoni. Niki wargane ditari mboten mboten waduh kula mak tratap. Dadi urusanku piye iki? Lho nggih, ya terus tak takoni kok ora ana tarian. Ya terus urusanku piye? Aku yo ngono to, Pak. Karena ikan ono tarian entuk 17 juta. Ngono aku ya wis mongkok atiku. Wah, mesti iki aku ya ngono lho, Pak. Ora ketek yo ndok blorok kadang ngono kuwi. Ya Allah, jaga ana kere. Mboten guyon-guyon malah dia guyon kok. Wis kadung dilem ora mungkin diam. Guyon lho ra. Guyon ya Allah. Ngapunten lho. Kula nek ngaji iki mboten nate mikir kaya ngoten niku. Kula ngaji pundi-pundi ora tau mikir masalah bisyarah. Sebab napa wis dipikirke panitia lho. Mikir. Tenan yakin. Yakin terus kula nek entuk ya ora tau tapek dhewe, Pak. Kula niku anggere entuk tekan omah terus tak paringi anak yatim nggih. Kan bojo kula kan yatim. Padha wae. Aku malah yatim piatu nih. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Pak, Bu. Nggih, lurah ya mati. Bakul roti. Bakul gabah to lurah kok. Lurah mati, bakul gabah mati. Carik. Bakul cereke terkon. Carike nang carike. Kamu bener ya iki. Ya itu mati iki. Mosok meh mlungsu iki carike iki. Kabeh mesti sing wani mati, sing ora wani tetep mati. Ibu-ibu, Bu, siap yo mati ora siap tetep pun do siap dereng. Bu, ditakoni kok gak jawab lho. Sing siap yo mati, sing ora siap pun siap dereng. Medeni wong kok. Wong wedok-wedok niku menguatirkan Pak kula niku. Nggih, nek urusan pengajian wong wedok sregep tapi imane tipis. Buktine siap dereng. Itu wong lanang-lanang ngaji diterima ning bumi tapi imane kuat ya, Pak. Pak. Siap, Pak. Ya rungokno Bu lho. Ngaji terima manggon ning bumi tapi kompak kok. Siap, Pak. Nggih, sing pun siap kula dongake. Kapoke kapan ngono. Wong wedok-wedok nyokurno kapoke kapan siap-siap kemaki. Gayane siap wong salat irung ping 5 siap. Siap apa kowe nekat ora siap. Lah tak dongake muga-muga husnul khotimah. Amin Allahumma. Ya Allah, wong kabeh bakale mati. Nah sebayangno kematian ngeri to, Pak. Sing asale kanca sakmene akeh gitu, Pak. Bareng mati gletak kok ya kanca siji pun ora ono sing gelem ngancani niku, Pak. Bojo jare cinta hidup semati prek jebul ngapu. Rungokno Bu ngono kuwi. Bu, nak wong wedok mati dhisik potongane wong lanang gak mungkin kuat suwe dadi duda. Lho paribasane kuburane wong sing wedok lemah, kuburan sing wedok urung nganti garing. Wong lanang wis mentolo kok takon kanca-kanca kok Kang nggonmu ki ana rondo-rondo rodok menak ngono apa ora? Bener mboten, Pak? Lho ngaku bojomu, Bu. Ngono kok jare cinta hidup semati. Beda nek wong wedok-wedok iki, Bu. Nek wong wedok lho gemati nggih. Nak ditinggal sedo sing kagunge sembuyane sing penting kula minterke anak, ngurmati anak, ngurusi anak ngoten nggih, Bu. Alah nggih apa? Nggih wong ora ana sing lamar kok. Nek ana ya padha wae kok nggih gayane lho. Ya Allah. Kula niku nak bayangno kematian kula kok eling lagune Bang Jiro Wairama niku lho, Pak. Mau nate mireng nggih sebujur bangke niku. Lho ngapunten kula niku pancen ngefans karo Romai Rama, Pak. Lagune mantep-mantep kok. Kalau selama ini diri berhiaskan emas intan permata bermandi cahaya. Ya Allah.
Tetapi kali ini di dalam kuburan gelap pekat mencekam tanpa seorang teman. Bareng mati kok dewi anak-anak koncone. Terputuslah. Ayo toyo melu ngono ben ora aku tok sing gebar-gebar ya Allah. Terputuslah pergaulan, terbujurlah sendirian, diri terbungkus kain kafan. Rukokno yu ngono kuwi. Wajah dan tubuh indah yang dulu dipuja-puja, kini tiada lagi orang sudi menyentuhnya. Nalika urip Pak, ya Allah, wajah dirawat. Sing wis rada tuwa-tuwa pene keriput, wah turu ora wudu sik. Meh turu ora wudu malah maskeran. Ya Allah. Maskerane warna-warna, ana masker bengkoan, advokat, mentimun, krai, semangka, blewah, melon, kates, nanas, sampai koyo rujaan kae ya Allah Gusti. Jare ben ora keriput lho. Bu, sing irse rada enom dalah ora patek glowing, akhirnya sampe turu lho nganggo krim malam. Wah, esuk krim pagi. Meh metu tabir surya. Wedake pon, kliwon, paing, wage, legi. Gusti Allah. Bu, sing dirawat mung wajahe tok, tapi tangan karo sikil menterok. Sampai ana sing mending ngene. Kala cengking ketutupan bathok, wajahe glowing sikile menggerok. Astagfirullah. Ya Allah, orang mikir sing lanang sampai garing golek duit tok sing wedok malah pengen glowing. Nauzubillah min. Bareng mati jebul bagiane sing apa meneh sing lemu-lemu niki, Pak. Sing ceramah lemu mboten niki. Sedeng nggih. Jenengan aman, Pak, jenengan, Pak. Kerek balung bungkus kulit jenengan aman. Ngapunten yai nggih. Sing gering-gering ngene iki aman malah. Lho sedo. Lho singkat meh nyedak wegah. Terus metak berangkat ra ono daginge. Metak cucrup ra ono sumsume. Lah ditinggal lunga. Nek sing lemu kaya Pak Lurah ngene iki. Carike barang ae. Dan termasuk sing ceramah iki barang. Yo kuwi barang ya. Akeh gletak langsung singgat teko trup. Astagfirullah. Ya Allah Pak, Bu, sedaya badhe sedo nggih Pak nggih. Mula monggo bareng-bareng golek sangune mati nggih. Ya napa sangune mati ora ana liya iman dikuwatke, amal soleh kudu ditambahi. Sing asale wingi salate isih bolong-bolong, enten mboten? Salat urung genep ping 5, monggo niki mengke bar pengajian Pak harus ada perubahan lebih baik. Sing asale urung genep ping 5 muga-muga iso genep ping 5 salate. Halo. Pak. Lah upamane kok sunah-sunah urung iso. Sing penting 5 niku Pak dijogo tenan. Aja nganti ditinggalke nggih Pak nggih. Nggih Bu nggih. Wong kadang ibu-ibu niku ngapunten lho bengi-bengi gara-gara bar dijak gara bojone kikuk-kikuk niku lho Pak. Kurwandan subuh guanter hayya 'alas shalah. Oh niku sing lanang tangi, makmu cekat-cekat tangi dulu sandan. Salah. Mati sepong. Ya kok artis-artis terus piye? Wis ben wawan wae subuhan. Lah kok wawan? Salammu kowe ngeyel aku gak iso. Aku gak ora bareng. Dadi karepan semayani. Aku bar subuh yo enak ora adus awan-awan. Ana ora sing model ngono kuwi? Wong yo teko. Kudune warnane apa? Ya Allah Gusti. Pak. Makanya ngapunten Pak napeh menggara PR kuwi diomongi bojomu. Engko pacar siap adus ora podi. Ngono lho Pak. Ya aja mbok peksa terus sesuk ora subuhan. Sing lanang melu dosa ngono kuwi kandhane. Sing lanang ya piye ngampet tok mene kan. Kene wis seminggu ora sampe ngake kok. Angger dijak ngono kok awake kesel ya Allah. Aja nolak ya Bu ya. Bu. Sing apik wong wedok niku tawa-tawa.
Dikandani kok. Berarti kene ora model ngono to. Oh. Ibu Aisyah garwane Kanjeng Nabi niku anggere pas jatahe Kanjeng Nabi gilirane teng Ibu Aisyah niku bareng sak terus dandan sing ayu ambune wangi terus matur. Mas ngersakaken mboten ngono. Wong mriki ora model ngono, Pak. Malah cedhake kok alah kesel. Astagfirullahaladzim. Kalau salate dijogo nggih. Sing wis ping 5 tapi kok telat-telat bae monggo niki bar pengajian muga-muga salate iso tepat waktu. Sing tepat waktu tapi cedhak musala gak pernah jamaah. Ana apa ora, Pak? Ah niki mengke muga-muga tambah sregep jamaahe. Amin Allahumma. Allahumma. Amin. Sebab salat sing paling enak niki salat berjamaah. Wong kok gelem salat berjamaah pun mesti ditampa. Sebab wong jamaah niku ibarate lunga rombongan. Ana wong badhe ziarah teng makame Wali Songo tapi rombongan. Niku senajan toh gak roh alamate tetep tekan gone. Bener mboten, Pak? Nggih. Enten ibu kemayune pol kok. Sampai ngomong karo kancane, "Yu, sesuk muslimatan ning nggonmu aku ora teko." Lho, ana apa? Aku meh ziarah Wali Songo. Wis tau tekan kono? Lho durung. Ana kesasar piye? Ya ora aku melu rombongan. Padahal durung roh alamate belas, Pak. Wong sak bis lho gak ana sing roh alamate. Tapi delala niki duwe gaet, duwe TL, tour leader sing wis paham mriko. Wah, jenengan sak rombongan gak roh alamate belas, mlebu mobil, mlebu bis turu, mlebu bleng langsung turu. Tangi niku buka bekal, Pak. Mangan arem-arem. Diobeni bluk barek. Gue tau ngelilir meneh mangan apa tahu bacem malah diombeni warek turu meneh. Wong ning bis turu. Dengan niku badhe dumugi makame Sunan Gunung Jati. TL ngumumke. Para bapak, para ibu, para peserta ziarah, monggo lilir sekedap malih kita badhe dumugi lokasi makamipun Sunan Gunung Jati. Monggo tangi. Tiga jane nek tangi yu tangi. Apa tekan to yu? Wis, kita cepet men kok tekan. Cepet piye wis turu wae. Dasar atau lunga bisa turah turu. Meriyen kowe kira ngrasakno aku anggere melu ngono sebengi ra iso turu aku. Iso banget. Lho ora ngono yo aku kira melu ngono nyepak-nyepake. Aku gawe arem-arem dhewe, gawe tahu bacem, gedang-gedang godhog tak gawe dhewe ya Allah. Meh lunga kok ya Allah bekale sak tas gedhe nika Gusti. Ora roh alamate lho, Pak. Tapi TL ngerti alamate tekan mboten kira-kira. Tekan salat di masjid yo ngoten alhamdulillah santai pokoke. Sing penting bayi tahiyat roh alamate. Terus jamaah Allahu Akbar. Angger bayi tahiyat tekan sak rombongan tekan kabeh. Alhamdulillah. Upamane lho Pak ya niku nak imame mbok tahiyat kusuk ya imame kok jenengan Pak. Cah nom ora kusuk ngono kuwi. Lah upamane kok ana wong siji jamaah sing salate kusuk sak rombongan masjid iki ditampa kabeh salate. Amin Allahumma. Wis pokoke salat sing paling kepenak Ayo padha salat berjamaah. Ayo tak dijawabi berjamaah. Ngono ben ketok kompak, bari terus balik aku ora ngapusi pokoke. Bagi jatahe jam 11 kudu rampung. Ayo padha salat berjamaah. Lembur rame belas. Ayo padha salat berjamaah. Ganjarane langkung kathah. Ayo padha salat berjamaah. Derek dawuh Rasulillah dadekno pakuli nan yen rampung sembah yang sareng-sareng imam do wiridan dadekno pakulinan yen rampung sembahyang sareng-sareng imam do wiridan dinok kegantilane ati tegane nulang cinta sehidup ambung ono ing kaya apal kabeh ngapunten napa telap kata penyanyi tadi iki jadi riyen enten sing nate nderek teng dangdut akademik Indosiar iki
Sing tereliminasi sadurunge daftar niku lho. Dadi iki pengen daftar terus diusir kon minggat niku lho. Yen wis do krungu swara azan kendang enggal-enggalan tinggal no kabeh kerepotan nuhoni timbalan azan panggilan pangeran ajaan lakoni sembahyang azan panggilan pangeran ajaan lakoni sembahyang minangka dadi kewajiban kabeh umat Islam ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika sholawatullah alaika ya Nabi salam alaika ya Rasul ya Habib salam alaika sholawatullah alaika sholawatullah alaika sholawatullah Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Dan ini enten kisah sidik niki 5 menit rampung. 5 menit. Zaman sahabat Abu Bakar As-Siddiq niku enten wong lanang mati sebab agamane Islam terus didusi, terus dikafani. Bar dikafani, Pak, ajeng disolati. Sahabat podo siap badhe salat. Niki ujug-ujug niku napa nggih? Mak bedunduk. Tiba-tiba kain kafane mayit niku obah, rengkap ngoten. Akhirnya sahabat mboten sida salat, ngertine mayit niku urip melih. Akhirnya dibuka kare sahabat Abu Bakar, kain kafane dibuka, ternyata sing obah mboten mayite, tapi jebul ula niku mau digubet ula gedhe. Mayit niku mau digubet ula gedhe. Dicokoti daging sesep gedhe. Sahabat Abu Bakar medal njupuk kayu ula ajeng digebuk, jebul ulane ajaib, bengok ulane. Gede soal ulane. Nak cilik ya gede banget. Ngapunten seneng kula gede napa cilik? Pikirane kula. Ulane gede apa cilik, Pak? Oh gede ya. Mendesis wong ula. Aku ora salah, ora dosa kok dipateni ana apa? Sahabat Bakar takon, "Ula iki mayit durung wae dilebokke teng kubur kok wis mbok siksa kaya dosane apa iki?" Rungokno wong trahap. Iki biyen dosane ana 3. Nomor 1, idza sami'al adzana la yaji'u ila jamaah. Sing nomor 2, wala yukhriju zakata malihi. Sing nomor 3, wala yusmi'u kalamal ulama. Siji dosane nalika biyen urip ndableke ra karuan, omah cedhak masjid, cedhak musala, krungu adzan banter tapi ora mangkat jamaah. Telah ono apa ora? Enten mboten tahiyat. Oh kathah, ya ditenono Pak Remuk ngono kuwi pokoke. Halo. Ya Allah. Lho ngapunten, Pak. Nak di ana ulo gede kok teng donya kancane akeh nggih mboten wedi, Pak. Ya mengke teng kubur lho ngeri lho Bu dhewean kok. Nggone sempite sakmono kok mlebu pisan langsung disambut. Betul kok digembar-gembar. Di dalam kubur kau minta tolong siapa yang menolong hukum Allah berlaku. Adakah hartamu? Adakah keluargamu? Adakah temanmu selain amalmu? Cokot ulo gede gembar-gembar gak ono sing nolong, Pak. Gara-gara siji mbiyen dablek wegaca. Maaf. Sing nomor 2 digubet ulo gede, cokoti ulo gede gara-gara nomor 2 pelit, sugih tapi ora gelem zakat. Enten mboten? Halo. Tahap enten mboten sing pelit. Tapi nek sing mriki lomo-lomo nggih 17 juta kok. Sing pelit rada kono-kono nggih Pak Lurah. Halo.
Monggo pengajian ora kembean Pak Zahid kok 30 juta gitu apa. Tapi asline ngapunten Pak Lurah. Asline ngoten niku upamane acara apitan terusan ditataki lurahe dhewe kecil. Walah, apa anggap iki lurahe tipis ngono kok. Kene cah kandel kok lurahe kok. Nggih Pak Lurah nggih ngoten lho nggih. Walah senenge kok palit ya ngono kuwi. Tapi kan lurahe jenengan niku kan lurah sing mboten egois, Pak. Nggih, lurah yang bijaksana. Nak sampai tak tataki dhewe, kok acara pengajian kok sing ragati aku dhewe, kok nak mlebu swarga aku dhewe rakyatku piye gitu tane. Akhirnya lurah yang bijaksana tetap harus melibatkan wargane. Niki lurah bijaksana ngono kuwi. Rungokno. Rungokno. Sak desa kok 30 juta. Jagake lurahe sampe sandale jepit kaya lurah. Aku sing ora lurah iki sepatune apik. Kamu tuh Pak Lurah. Hujan Pak Lurah. Halo. Aja do pelit nggih Pak Bu nggih. Wong bondo mati ora di gawa. Pun sing nomor 3 gara-gara digubet ula gedhe cuwokoti ula gedhe niku walayus niku kalamat ulama ora gatekno dawuh kiai. Ana kiai ceramah mrene tah kesuwen rak bar-bar. Ngono ku lho rungokno ngono kuwi. Angger ana wong angger ana kiai ceramah kok kowe muni ngene, kesuwen dasar lagi tipis rampung-rampung. Ngono kuwi esuk remuk kowe. Apa meneh muni ngene, padha wingi yo ditenono ya. Rungokno wis tau krungu alah kuwi meneh. Oh, angger modelmu ngono remuk Pak kowe. Halo. Halo. Pun ngaten ampun nggih. Monggo bareng-bareng urip niki sing penting berusaha untuk menjadi orang baik. Baik yang hablum minallah maupun hablum minan nas. Niat awit mulai tangi turu kepengin dadi wong apik. Usaha engko pokoke aku tangi turu iki bar engko dhuwur aku meh jamaah salat dhuwur. Aku meh darus Quran, aku asar meh jamaah. Aku meh apik. Upamane kok kepleset nglakoni sing elek, insyaallah eling segala sadar. Amin Allahumma amin. Mula pertahankan kebaikan iki sampai akhir hayat dalam keadaan husnul khotimah. Amin Allahumma. Mula urip pun boten usah do neka-neka, sing penting dawuh agama ayo dicakno. Insyaallah uripe mulya ning donya, besok mati kaya swarga. Amin Allahumma amin. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Monggo sareng-sareng niki nderekaken kangge hormat Rasulullah, hormat Maulid. Monggo sareng-sareng kita asrokol saderengipun doa. Monggo Mas.